Melihat suasana rumah ini khas rumah pembangunan juga lama. Oh, ternyata ada simbai juga. Nuwun sewu Mbah, kula nuwun Mbah. Nembe napa Mbah niki Mbah? Tengok-tengok Mbah nggih. Halah, kelihatannya kok pun sepuh banget ya, semuanya pun pinten Mbah niki. Mboten ngeten nggih. Dadah buyut pinten pun? Narik kula anak kula sak mantun kula niku 36 pun. tekono kok. Totale ngoten nggih. Lah ya Allah. 36 ya anak putu nggih niku. Buyut. Buyut kanthi buyut nggih. Oh. Buyut pun iku ten. Lah sakmono akae. Mboten nonton ten. Lha niki jenengan kiambakan? Yang kali. Kalih Mbah Gong. Mboten narik kula. Ingkang nomor Nomor 4. nomor 4. Sewu. Tuwek lali. Nah, nggih. Nek biasane tiyang sepuh kan gadah asmi nom terus sepuh. Lah neme sinten asmane jenengan? Nem-nemane asmane jenengan? Ini ku apa? Patemi. Lah nek sepuhe Ini ku. diajak Mbah Patemi niku. Mboten salah-salah. Oh, nggih Mbah sing penting seger waras Mbah nggih. Alhamdulillah. Anu dari tesik setok enak Mbah. Yen kumateng nggih mboten, yen kumateng nggih seger. Ngoten nggih. Nggih. Mateng-mateng. Nggih nggih nggih. Yo mangane njaluk rawuh. Nggih. Tapi wajane pun kurang ya. Nggih. Tapi tesik sae ngoten kok wajane. Wong wis entak untune pun tenan. Nggih, Mbah Patmi gadah sakmono akeh totale anak putu buyut malah nggih pun. Berarti yang loro. Berarti zaman Jepang nggih ngonangi Mbah jenengan nggih. Jepang kuno. Nggih, zaman Jepang. Jepang iya, Jepang niku. Jepang Maksudnya bangsa Jepang. Jepang apa pindho apa? Nggih. Sing cilik kula enten bayi kula, enten nggih. kurene Nggih. Jepang napa kepruke padis, Nggih. padis dikepruki. Nggih. Nggih, nggih. Berarti zaman Jepang niku jenengan ngertos lagune Jepang bareng Imigayo napa-napa niku. Jepang sak ndekane niku duka kok. Mboten nate medal kula. Mboten nate modal nggih. Teng omah terus. Mbah Patmi matur suwun jagongane. Nggih nggih.